Bismillahirrahmanirrahim. Am indahum khazainu rahmati rabbikal azizil wahhab. Am lahum mulkus samawati wal ardi wa ma bainahuma falyartaqu fil asbab. Jundum ma hunalika mahzumum minal ahzab. Am indahum ana iku ana sandinge kufar khazainu rahmati rabbika utai pira-pira gudange rahmati pangeran sira. Al azizi kang menangan ayul ghalibi tegese sifate Allah kang menangan al wahabi kang akeh paringi. Kathah peparing minan nubuwati saking maringi kenabian wa ghairi hal yang yane nubuwah. Fayuk tunaha mongko maringi sapa kufar ha ing nubuwah man ing wong sau kang ngarepno sapa kufar ing man. Amlahu monote tetep kedhe kufar mungkus samawati te kerajaane pira-pira langit wal ardi lan bumi wa malan perkara benahuma kang antarané samawat lan ardh. Inza amu lamun ngeklaim utawa lamun nyangka sapa ngakeh dalika ing mulkas samawati wal ardi. Fal yartaqu fil asbab mbok yo padha munggah sapa kufar fil asbab ing dalem pira-pira dalane langit. Sifate asbab al musilati kang numekakno ila samai maring langit. Faya tu mongko teka sapa kufar di wahyi lan go wahyu. Faya khusus mongko tertentokno sapa kufar di lan wahyu man ing wong. Sa'u kang ngarepno sapa kufar ing man. Sa'u kang ngarepno sapa kufar ing man. Wa amti am fil maudhi'aini dalam panggonan loro bi makna hamzatil ingkari lan makna hamzah ingkar. Jundumma utawi wong kafir pasukan sing eter, pasukan sing sepele. Jundumma utawi wong kafir pasukan sing eter, sing sepele. Cara iki kuno maknane eter sepele. Hum tegese uti kufar jundun pasukan hakirun kang ino, kang sepele. Hum tegese uti kufar jundun pasukan hakirun kang ino, kang sepele. Hunalika ing dalem kono-kono panggonan fi takdzibihin tegese ing dalem oleh gorono kufar laka maring sira Muhammad. Wes sepele mahzumun tur dikalahno. Te lafat mahzum sifat jundun dadi sifate lafat jundun. Dikalahno minal ahzabi sang pira-pira pasukan. Sifat jundun utawi lafat ahzab sifate lafat jundun enten kan maneh. Macane amun sifat jundun ya tetep sifat jundun yaiku sifate lafat jundun enten kan maneh. Ekal ajnati kau jenis pira-pira pasukan min sisil ahzab sanging jenis pira-pira koalisi pasukan bareng-bareng al munhazibina kang koalisi kabeh kang napa berkawan kabeh utawa kang sepakat kabeh alal anbiya ing atase pira-pira nabi qabla kasdringe sira. Wa ulai ka temungkon-mungkon ahzab kot tuhiru teman-teman den kalano sapa ulai wa uhliku lan den rusak sapa ulai ka. Fakadha mongko koyok mengkene nuhliku bakar rusak ingsun. Fakadha mongko koyok mengkene nuhliku bakar rusak ingsun haula ing kono-kono kafir Mekah. Kadzabat korona qabla sedurunge kafir Mekah sapa kaum Nuhin kaum Nabi Nuh. Taknisu kaumen ute nak nisna lafat kaumin. Iku bi tibari makna kelan ngitung makna kan kadzabat. Jika ita taknis wa adunan gorono sapa kaum Ad wa Fir'aun lan gorono sapa Fir'aun. Sifate Fir'aun dul autadi kang duweni pira-pira patok tiang niku. Kana ana sapa Fir'aun yatidu iku matoki sapa Fir'aun likul liman maring saben-saben wong. Yakhdo kang muring-muring sapa Fir'aun ali ing atase man arba'ata autadin kelawan papat pira-pira patok. Yasudu kang nyancan sapa Fir'aun ilaiha maring arba'ati autadin yadehi ing tangan lorone wong sing dimurkai Fir'aun bari jlehi lan sikil lorone wong wa yu'adzi bulan nyiksa sapa Fir'aun ku ing man. Wa samudu lan gorohno sapa kaum Samud wa qaum Lutin lan kaum Nabi Lut wa ashabul aikati lan penduduk daerah alas Hoidoti tegese daerah hutan lebat. Hoidah maknane wa hum ta daerah Hoidah iku kaum Syuaib iku kaum Nabi Syuaib alaihi salam. Ulai kaute mengkon-mengkon kabeh wa al-ahzabu pira-pira pasukan sing lawan Nabi. Ing kulun ora ana tawe saben-saben suci makulun tegese ora ana saben-saben suci minal ahzab sing pira-pira pasukan illa kadzdzaba. Kecuali gorono sapa kulun ar-rusula ing pira-pira rusul. Li annahum gorono sak temene para wong akeh ida kadzabu nalikane gorono sapa wong akeh wahidan ing salah siji minhum sanging para rusul. Fakat kadzabu mongko teman-teman gorono sapa wong akeh jami'ahum min sakabehane rusul. Gorono satu rasul sama dengan gorokan semua rasul. Li anna da'watahum karena saat temene dakwah para rasul ku wahidatin wis siji
Wa ya te wahidah iku dakwah tauhid wa ajaran tauhid iku dakwah tauhid wa ajaran tauhid. Fa hakka mongko dadi nyata wajib dadi nyata apa iko apa siksa ingsun. Wa ma yang zurulan orang ngenteni ayan tadiru disi orang ngenteni sapa ulai mungkon-mungkon kafir Mekah kufar Mekah ila sehatan kecuali ing sabungan wahidatan ing siji. Ya ta sehatul wahidah nafsul kiamat iku bengokan dina kiamat. Tukhillu kang iso manggon napa nafkh utawa kang nurun napa nafkh bihim ing wong akeh nurun azab ing siksa. Malah min fawaq. Orang itu tetap kedisi hamin fawakin te kesempatan balik fathil fa lan fathil fa wa dhammiha lan dhamma fa min fawakin atau fawakin rujuin tegese gak dihak kembali. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar lamana zala semangsane tumurun apa dawuh fa amman utiya kitabu biyamini ngucape kufar robbana ajilana robbana do pangeran kita ajil kula aturi nyegerakno panjenengan utawa nyepetno panjenengan ana maring kita. Jenengan nyepetno kitona ing jatah kita. Kita ba'amalina. Tegese kitabe catatan-catatan kita qabla yaumil hisab sedurunge terjadi kiamat. Kalau padha ngucap sapa kufar dalika ing mengkono-mengkono pengucapan oleh ngucap istizaan krana ngene. Qala dawu sapa wa ta'ala isbir ala ma yaqulun. Ketika Nabi ngalami penghinaan seperti itu dinasihati Allah, isbir sabar sira Muhammad alama ing atase perkara yaquluna kang ngucap sapa kufar ing ma. Waskur lan ing sira Muhammad waskur lan ilinga sira Muhammad abdana ing kawula kita rupane Daud Nabi Daud dal aiti kang duweni kekuatan maknane ayil kuwati tegese di kekuatan fil ibadati ing dalam ibadah karena ana sapa Nabi Daud ya sunu poso sapa Daud yaman ing sedina wa yuftir lan moka sapa Daud yaman ing sedina wa yakumulan jumeneng sapa Nabi Daud isfalaili ing separo malam wa namulan turu sapa Daud suruh sawu ing sepertiga malam Wayaku mulan jumeneng meneh sapa Daud sujud sawu ing sepername malam. Innahu awwab. Inna sak temen Nabi Daud awwabun banget baline pangeran. Selalu orientasine baline pangeran. Raja'un tegese akeh baline bali ila mardatillah maring golek ridane Allah Taala. Pun kula tresnani cerita Nabi Daud. Inna sak temen ingsun Allah sakhorna ngatur ingsun aljibala ing gunung. Ma'ahu sertane Daud. Ta'atur yusabbihna. Engkang maca tasbih apa jibal? Inna saat temen ingsun Allah sakhorna iku ngatur ingsun aljibala ing pira-pira gunung ma'ahu setane Daud ta'atur yusabbihna ingkang maca tasbih sapa jibal apa jibal bitasbihi lan maca tasbih Nabi Daud bil asyi ing dalem wektu bengi utawa wektu sore wektu salat isya tegese wektu salat isya wal isyraqi lan wektu duha wektu salat duha tegese wektu salat duha bahwa te waktu salat duha wa te waktu salat duha iku antusyrika yen to cumara apa asam susrengenge waya tanah halan dadi puncak apa dawa padange sames wa tayra lan ingsun ngatur ing manuk wasakhorna tegese ngatur ingsun atoira ing manuk tak atur mahsyuratan hale ingkang terkumpul masmu'atan tegese dikumpul kabeh ilahi marani Daud usabbihu maca tasbih apa at-tayr ma'ahu sertane Daud Kullul lahu awwab Kullun saben-saben suci minal jibali sanging gunung wa tayrilan manuk lahu maring Daud iku awwab nurut kabeh raja'un tegese bali kabeh la taati maring taat Nabi Daud taat ditasbihi lan di kon maca tasbih wa syadatna lan nguatna sapa ingsun mulkahu ing kerajaane Nabi Daud qawaina tegese nguatna ingsun ing Nabi Daud bil harsi lan pasukan sing jaga wal junudi lan tentara Wa kana lan ana apa Nabi Daud, wa kana lan ana sapa Nabi Daud yakhrusu iku jaga. Wa kana lan ana sapa Nabi Daud yakhrusu jaga mikhrabahu ing nggon salate Nabi Daud fi kulli lailatin ing saben-saben bengi sapa salah sunah sapa wong 30 apane al-farajul sewune wong lanang. Wa atainahul hikmah. Wa atena lan paring ingsun ing Nabi Daud al-hikmah ing hikmah nubuwat tegese kenabian wal isobata lan bener fil umuri ing dalam pira-pira urusan. Wa fasral khitabi lan Nabi Daud tak pae rezeki wong sing cakap memberi penjelasan utawa gawe penjelasan sing jaspleng cara ki kuno. Nak nerangno iku langsung jaspleng memahamkan. Ail bayan tegese penjelasan asy-syafiyah kang marno. Ail bayan tegese tak paringi kemampuan menjelaskan asy-syafiyah ingkang marno fi kulli qasdin ing dalam saben-saben tujuan. Mungkin kalau terangno mulai am'indahum khazainu rahmati rabbikal azizil wahhab terus amlagum mulkus samawati wal ardh wa falyartaku bil asbab
Terus ngeten ya, tak warai ilmu logika ya. Jadi orang kafir atau orang ateis atau orang yang mengingkari Nabi itu selalu menuntut satu logika yang dipakai ukuran kebenaran, ya, yang dipakai ukuran apa? Kebenaran. Dan itu seorang Nabi gak boleh terprovokasi. Ya, seorang Nabi atau ulama atau siapa saja yang jadi orang baik gak boleh terprovokasi. Misalnya ngeten ini. Muhammad nak pancen wong ditangekno saka kubur, saiki Kusoi utawa Adnan utawa mbah-mbahmu tangekno. Nak pancen iku nyata-nyata iso tangi, berarti ya memang tangi saka kubur itu sesuatu sing mungkin. Itu sing disebut faktu bi abaina in kuntum shadiqin. Kalau coba orang-orang sudah mati itu hidupkan lagi. Kalau itu ya, berarti kamu benar. Nah, pertanyaannya adalah bikin kebenaran seperti itu kan mereka yang bikin aturan, apa? Tapi kenapa kewajibannya kepada Nabi? Mana kena terprovokasi, itu ya kafir bisa. Mana ada wong khusyuk gampang murtad itu di situ. Mesti khusyuk sih nggak senang ilmu gampang murtad karena terprovokasi oleh ukuran sing dibikin orang dolim. Saya lagi ngomong, ini pulpen saya warna apa? Putih. Tidak dengar ini warna apa? Putih. Kemudian saya bilang, karena saya punya otoritas kekuatan, saya bilang, pulpen ini bisa saya hancurkan. Sehancur-hancurnya. Yang tak omong itu semut. Terus dari semut mukhal, pulpen atas kok iso hancur. Saya ngomong berdasar kemampuan saya, semut darani mukhal berdasar keterbatasan semut. Sebetulnya ketika orang kafir bilang, orang yang sudah mati, lumat, menjadi tanah, gak mungkin bangun lagi, itu berdasar kekuasaan siapa? Berdasar keterbatasan orang-orang apa? Kafir. Padahal keterbatasan mereka tidak masalah membangkitkan sangka kubur. Masya gawe menuso mereka juga gak bisa. Tapi aneh, menuso sing sudah wujud dianggap lazim. Padahal mereka pun tidak bisa mewujud. Tapi wong sing dadi lemah diinformasikan Nabi, nak iku sebentangi meneh mereka tidak percaya. Padahal Nabi tidak pernah bilang itu atas kemampuan Nabi, tapi kemampuan zat yang menciptakan. Kecuali Nabi ngomong ini, aku iku iso nangekno wong saka kubur. Itu bisa digugat, buktikan Muhammad tangekno. Dari awal Nabi kan tidak pernah mengklaim demikian. Nabi ngendikan kemampuan Allah itu bisa membangkitkan orang dari kubur. Nah, anak kemampuan Allah harus terbukti, yaitu anane manusia itu sangka tanah ternyata bisa jadi manusia. Paham ya? Sebab itu provokasi seperti ini itu enggak boleh kita terjebak. Kalau terjebak kita ikut kafir. Ya mau misalnya wong itu percaya kiai nak dengar wong jari kiai para pangeran, jasa kudu anak dadi bupati, bareng ramanti jari ra para pangeran. Yo repot waktu gale pulpen ini putih, nak aku mandi, berarti pulpen ini putih. Nak aku ramanti, berarti pulpen ini ireng. Itu kan mau gendeng, kan gak ada hubungannya. Ada hubungannya ndak? Ndak ada. 1 ditambah 1 tetap 2. Cek Kanjeng Nabi sonangekno wong kok kubur, cek tidak. Tapi banyak orang khusyuk yang kurang belajar. Logika yang dibangun wong kafir itu memprovokasi sehingga sebagian sampai menjadi murtad. Maka yang bisa menjaga iman itu hanya satu, yaitu ilmu. Ya saya ulang lagi hanya apa? Contoh paling gampang itu kasus Nasa Mansur. Kanjeng Nabi tesih sugeng, masih hidup Nabi. Pernah sholat ke Ka'bah, terus dipindah ke Baitul Maqdis 16 bulan, kemudian pindah lagi ke Ka'bah. Itu orang-orang Yahudi cara provokasi gini, Umzur ila Muhammad, tahayyara fi dini. Delok Muhammad ku bingung gawe agama. Kadang tertarik Ka'bah, kadang tertarik Baitul Maqdis. Mereka membahasakan tahayyara bahwa Nasa Mansur itu masalah kebingungan. Akhirnya zaman itu banyak yang murtad karena terprovokasi omongane wong kafir nak Nasa Mansur masalah nopo bingung. Nah, masalah tangis sangka kubur itu banyak orang Islam sing imane lemah. Coba ya Rasulullah buktikan kalau tangi kubur itu mungkin. Kok jenengan lampahi nak menawa dadi imane wong kafir. Itu du'afaul muslimin. Tentu yang aku ya tidak tertarik. Kenapa du'afaul muslimin tertarik? Karena cara berpikir wong kafir gawe ukuran kebenaran nak tangi sangka kubur tenan berarti saiki wong mati iso ditangekno Muhammad. Nak Muhammad iso berarti iso benten.
Kalau itu dituruti berarti bikin logika berbalik. Dari awal Nabi kan nggak pernah mengklaim kalau kemampuan itu dari dirinya, tapi kemampuannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya tuntutan itu tidak pada tempatnya. Nabi ora tau ngeklaim nak iso nangekno wong kok kubur kok dituntut kok nangekno wong kok kubur. Tapi itu menjadi orang itu kayak Muhammad nyatane ra iso berarti ra tenan. Dari awal Nabi kan enggak pernah mengklaim kalau itu kekuatannya. Nabi mengatakan Allah bisa membangkitkan orang dari kubur. Nah buktinya apa? Ya buktinya Allah punya kemampuan menciptakan manusia dari ketiadaan. Nah, wong kudu ngalim nganti ngene. Nak ora iku bahaya. Mergo nak ora terus gawe ukuran kebenaran, nyatane Muhammad ra iso, Abdul Qadir gak iso, Imam Ghazali ra iso. Jarene hebat. Yo repot nak hebat nganggo ukuran peminta. Kiai hebat nak ndongakno aku dhuwit ceblok kok langit, ya terus repot nganggo ukuran. Sesuk kiai hebat ku nak sing ndongakno aku wayo ukun kabeh. Yo repot ukuran-ukuran. Lah saiki wakil kiai terprovokasi seperti itu, anggere ana penggemar ini maksud dungo manting-manting nangis saya kalau rasudi yakin rasudi gak seneng Allah repot. Aku jadi kiai ngajari wong sujud yang pangeran, ngajari wong maca tasbih, ngajari wong seneng pangeran. Kok terus dituntut Gus nak bukti ajaran iku bener aku dongakno dadi bupati. Lah kira ana takwa wis kok repot. Orang itu harus sekeras saya dalam bab ini. Mari itu kurang ajar. Sebab itu di bab-bab seperti itu Allah sering duka kul aminu bihi aula dun. Wes iman ke orang itu urusan gak penting. Karena mereka nuntutnya berlebih. Dan itu kita harus melawan. Kalau tidak ukuran itu akan selalu dipakai mereka. Ya mau faktu bi abaina in kuntum shadiqin. Kalau orang itu bisa bangkit dari kubur, buktikan Muhammad orang yang sudah mati itu bangkitkan. Nanti tak tanya ajaran kamu benar apa salah. Yo mosok ajaran pentingnya nyembah Allah, nyembah sing gawe perlu diuji. Enggak. Nguji tok itu satu kebodohan. Coba ajaran 1 tambah 1 2 itu perlu diuji apa enggak? Enggak kan? Ajaran kalau manusia harus menyembah Tuhannya perlu diuji apa enggak? Enggak kan? Ajaran bahwa Allah kuasa atas segala hal butuh diuji enggak? Enggak kan? Tapi mereka memprovokasi supaya ajaran itu dievaluasi lewat ujian yang memberatkan Nabi. Iku wong kok tangi sapa? Dan aku terprovokasi melok kafir murtad. Mana wong kudu ana alim. Wes kudu ana alim. Coba khusyuk tok. Iya ya. Muhammad nyatane ra iso melok kafir. Mulane fasadun kabirun alimun mutahaddiku tapi wa akbaru minhu jahilun mutanasik. Wong alim fasik ngrusak donya tapi luwih rusak wong khusyuk Surga sawangane khusuk nak omongan kudu dindel jebule bodoh nek gak karo. Itikaf ning masjid sawi nak omongan hati-hati. Liwat yo ngapunten gede liwat. Tapi jebule giyo kira karo. Ini bahaya karena sekali fatwa seakan-akan dia orang padahal omongannya sama sekali gak berbau ilmi. Itu bahaya. Melani fasadun kabirun alimun mutahati rusak besar nak ana wong alim fasik. Tapi wa akbar min sing kuwi rusak Islam wong bodho sing ahli ibadah. Mutanasik ku ahli nusuk ahli. Karena pasti terprovokasi. Zaman sahabat ya ada banyak yang soleh tapi kemudian ketika ada nasa mansuh dia ngomongin Yahudi. Delok le wong sing mbok nut Muhammad. Agamane itu bingung. Bar madhep Ka'bah, madhep Baitul Maqdis, saiki madhep Ka'bah nek. Dadi dekne wis cari-cari format. Kok mbok nut tuh piye? Sedangkan iya ya, Muhammad. Tapi kalau orang yang dengan ilmu mesti ini kan digugat. Lha masalahe apa nak ngono tenan? Wong Kanjeng Nabi wae pangeran yang ngongkon madhep Ka'bah, madhep Ka'bah, kon madhep Baitul Maqdis, kon madhep Ka'bah nek. Wong Nabi posisinya makmur diperintah. Jadi gak ada kesempatan bingung, sing bingung kan kowe. Kan selesai. Juga tuh gale kowe ra melok di awakku terus protes. Gus bak kenapa ora ditampa suwanan? Nek disuwani kowe dhewe, umumno nek kowe gelem disuwani. Lah apa ngatur aku? Jadi orang itu sering memaksakan pikirannya terhadap orang lain. Ini ku bahaya. Tuh gale kowe bayangno. Bojoku orang nurut be aku kurang apa? Lha kan cincah goblok, kurang 6 dhewe ra roh. Kurang ya kurang ganteng, kurang sugih, kurang macam-macam. Malah takok. Wong ora roh kurang, bocah kok goblok. Ya padha.
Gus Bak kenapa kok angel sowanan? Lha kuwi alasane wae ra roh kok menduga-duga. Nak takok, nak gugat sing jelas. Nak gugat gak apa. Mungkin ra ono diawas. Nak takok ya sing sopan, takok iso sopan, ngapunten Gus badhe takok. Kenapa jenengan ora nampa sowanan? Mergo kamu seneng ngaji, sekali ada yang sowan, semua orang merasa dekat. Dan itu repot. Ya misalnya kabeh sowan 10 menitan pengen sak menit lagi. Ono ku lapure mesti utang. Pilkada. Mas, pokoknya sementing rata-rata hadun nafsi apa kepentingan agama kira-kira? Hadun nafsi. Mau dukun. Enak ketemu pas ngaji ini kan jelas hubungannya ulama dengan umat adalah ngaji. Itu jelas hadisnya jelas. Ora ono hadis bukan ulama mbek kiai iku sowan. Sing ono khilafud dzikr apa? Majelis ilmu. Jadi saya ulang lagi ya, Anda jangan pernah terprovokasi oleh orang yang membuat ukuran kebenaran dengan semau gue. Gue gawe kebenaran hakiki sing diridani Allah Subhanahu. Lah nek nuruti ngono yo zaman PKI yo protes wong Islam aneh. Sing batal ngentut bokonge wis dibudoni raine kan ora ono bare. Mulane sekali-kali ke ngrungokno omongane PKI wah terus lucu. Nah sama. Wong Nabi ku mau cerita zat sing gawe kowe sangka lemah, zat sing gawe kowe sangka tanah itu berkemampuan mengubah lagi setelah kamu jadi tanah menjadi manusia. Logika ini kan sambung karena zat yang punya kemampuan menciptakan dari tanah tentu punya kemampuan setelah jadi tanah menjadi manusia. Terus bareng ngono Nabi itu buktine ndi majake jajal lakoni lho. Nabi gak tau ngeklaim iso kok dikon lakoni. Paham? Aneh to ora? Aneh. Itu kalian misalnya Ruhin Gundul ngomong ngene, rambutku iki sok ben iso tukul meneh. Jajal tukul saiki. Lho dhewe ora muni nak ape iso tukul. Mau dekne cerita nak sok ben iku kritinge. Tukul meneh. Terus dituntut jajal tukul saiki. Cara kowe dikono kan mbok juwata sok mbok terang. Kira-kira juwata sih. Mergo dekne ra nabi, nak nabi diterang. Jadi, lalu kalau nak maca Quran itu kudu muring-muring, maksudnya bayang ngomong kafir cek goblok. Tapi wong khusuk-khusuk sebagian itu terprovokasi. Khusuk sing bila ilmin, saya ulang itu khusuk sing bila ilmin. Makanya khusuk itu sering dikritik di bab ilmu ya. Ojo terus ra khusuk. Khusuk di bab ilmu dan dikritik, termasuk Sidina Ali. Nazoman itu sebetulnya makalahnya Sidina Ali, cuma dinazomna oleh ulama. Jadi tagnya begini, Sidina Ali nanti drupo. Ketika beliau jadi Amirul Mukminin, jadi Khalifatul Rasulullah, qasama zuhri rajulani, yang merusak saya itu hanya orang dua, yaitu alimun mutahattik, wong alim sing fasik, nomor 2 jahilun mutanas. Jadi aku mimpin semua kacau lho, sing alim fasik, sing bodoh ahli ibadah. Belum menisan ahli ibadah, dia tidak punya pesona sehingga tidak menjadi panutan. Khusyuk wanteng go tasbih ngalor itu, bareng takoki faraid. Wonten lanang wedok ditinggal mati bapake warisane sepundi? Sepodo-podo anak podo itu. Karena dia tidak punya kemampuan ilmu. Tidak punya kemampuan ilmu. Apa radintel khusyuk, go tasbih terus khusyuk ngomongan hati-hati. Nah karuan dek ning kelananan jin suwek-suwek. Sepundi hukume malah ora sing takok kan. Lha saiki kasus kok ning Jawa Timur sing wong bodoni miliatan. Umpama nganggo celana jin suwek-suwek tatonan. Terus muni iso gandane dhuwit. Kira-kira wong ngandel ora jawab. Dintel barokah yo. Ayo barokah yo. Barokah berpura-pura saleh dan khusyuk. Mulane kok tak rokok andang-andang perkara iki. Nanti khusyuk terus wong do konsultasi. Oh bahaya. Fasadu hadatin iku kan. Mana sing ra ngalim biasa wae salat wis makruba, kok biasa kadare wis bariku bengak-bengok wis kok umume wong. Wis koyo kowe bar ngaji wis bengak-bengok wis. Bariku tuku sate klathak iku mulai. Mau ngaji apa? Wah pokoke jos. Cek baleni wis ra usah penting. Lama ini kan ngaji rata balim tambah kenalan sih. Risiko itu terus. Perkembangannya jelas itu tambah apa? Nah, pertambah ilmu tidak meyakinkan. Wis ngono ae. Daripada pura-pura khusyuk jadi rujukan hukum jebule kok goblok.
fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru minhu jahilun mutanasi. Waktu kalian ngomong goblok kami senengnya Ka'bah, nak tawaf nyekel-nyekel Ka'bah. Itu tidak bisa kita benarkan. Apa Ka'bah? Dia lupa orang ihram enggak boleh kena minyak, sementara kiswah Ka'bah itu berminyak. Lah nek nuruti khusyuk yo dramatis. Dungo mbak nangis nyekeli kiswah. So aku gadulan kue Ka'bah. Akhirnya tangane wangi kabeh. Masalah kan? Nah wong alim kan gak masuk fasik kan. Tawaf mbek bengak-bengok ya ora jelas. Tapi kan lumayan sah. Setidaknya agak kena dam karena enggak megang. Meskipun ya kita tidak pernah ekstrim. Apa mesti kena minyak ya wallahu alam. Tapi secara umum kalau bisa dihindari ketika apa? Ikhram karena sudah masyhur kalau kiswah itu apa? Minyak. Nah seperti itu kan butuh orang alim. Ya saya ulang lagi hal seperti itu orang. Ini waktu Galeono konco ini kisah nyata. Ya. Sing cerita pulau Gus ketua KPIH. Setelah wis ning gone Marwah ape tahallul, ngenteni wong sitok ora teko-teko. Teko rada kesemper. Jebule sing kuat mugeng ping 7 aku tok. Ping 7 14 artine. Dadi ngitunge sak tangkep. Yo paling khusuk sing ngene. Mulane kitab kan jelas sofa marwah marroh, sofa marwah sofa marroten. Lah iku dekne ngitunge sak tang sofa marwah sofa sitok. Sofa marwah sofa dadi ping 14 lah kira-kira. Wis ngono bangga sing kuat aku tok, tapi baru kesempet. Karena dia anti ilmu, jadi dikandani itu orang ngandel. Dia ini nganggo logika Jawa. Jajal kowe saiki kowe maro Malioboro terus mulai iku diitung ping pira? Bisa. Tapi nek ning sofa marwah diitung ping pindho. Nah cara aku ya bener sofa marwah diitung ping pindho. Ya diitung pindho to, Vin. Awas ke kriting ngomong. Kan wong kriting bulet. Buka di sepura pengiran. Kulo nu nate istikharah kan, tenan istikharah tenan mbek pengiran. Gusti kok iso sofa marwah diitung pisan, marwah sofa diitung pindho. Ora cocok malah goblok. Oh, cakap jualan suwi. Kakek kenalan yo boten. Kali-kali nak ngaji fokus mutolaah sih, ora usah kenalan. Sampean budi, tolak. Kenalan ya senengane. Amit-amit tenan. Sak kok silaturahmi ben kok nganggur-nganggur. Nah, tak bedheki Mus. Yo, aku dhisik mikir. Ya misale kota ini terkenal Malioboro. Kowe mulai Malioboro terus mulai. Dihitung piro? Bisa nggih, Mas? Bisa dengaran rukun. Nah, misale iku ya bener cara teori Jawa bener. Sehingga mau sing melok sai mau nganggep 14 mau. Terus kesemper mau. Aku tak istikharah jawabane ngene. Kira-kira jawaban ngene. Iki mesti bener ya, ora mungkin salah. Misale kowe dadi bumi. Dadi bumi semua mangkel mbek Ruhin, mangkel mbek Mustafa. Pas sampe moro Malioboro. Wah, saiki bar nidai aku titeni bareng balik. Saiki meneh. Perasaane bumi sing mbok injek 2 kali apa sekali? Enggak jawab. 2 kali. Loh iya. Bocah kok ora tau mikir lah. Lah aku iku ulama, tetep tak mikir tenan. Mergo aku kepengin syariat Allah iku ketok masuk akal. Misale kita di bumi sing diinjek. Diinjek rohe. Bareng mangkat Malioboro, jadi liwat tak tenan. Bareng balik nah jadi. Perasaan bagi yang diinjek kan 2 kali. Ayo bener di. Oh bener aku di bangku jelas. Juga sing mulang aku. Bener kowe ra aku sing ngaji kowe. Ya men asrati saah aku ngaji kowe alamate kiamat. Lho kowe mbayangno dadi korban apa? Bayangno kowe bumi sing diinjek pertama berangkat dititeni. Wah wong iki bareng balik iki meneh. Wis ping do ngidaki aku. Balik meneh. Kalau balik meneh apa? Mana aku tak kenangan jen agama itu fidarwati muntahal akal. Agama itu pasti di puncak akal. Mungkin cara berpikir itu realistis. Ya cara kowe dadi tanah, wis ngene. Rohin tidak, parkosikal berdas. Mesti Rohin, wah Mustafa tidak bisa. Baliknya mesti dihitung. Dari Mustafa, orang yang mau tak tangkap. Ya
iso. Bener ya kan? Saya ini pinter kok. Bisa paham. Berarti sofa marwah siji, marwah sofa loro. Mergo bagi bumi korban itu wis semane tidak nang video kan kira-kira. Nak kowe ra saleh, nak saleh seneng. Alhamdulillah tidak isem video ping telu nak sing didai nabi sahabat kan seneng. Bareng didai ora jelas-jelas ya. Wong iki menang. Ya Hajar Aswad itu sambatnya yang ngono, aku putih, bareng diubang abune yang fasik. Jadi mana aku termasuk jarang kalau ngambung Hajar Aswad, melok dimangkeli malah ribut. Angger kita ayah-ayah les ora usah nah kita gampang ya mergo sambate Hajar Aswad iki diubang abung yo wong. Nah, pas dia ngomong soleh seneng, misal pas Nabi Khidir, Sayyid Muhammad, Mbak Mun seneng, bareng gabung pas waduh. Repot sing akeh kira-kira iki. Enggak pernah ngomong bos. Aku tak angen-angen. Jadi apa meneh nak tontone koyo HP ini malah ketara. Mbok berat ambek peso sret orang bekas. Ketika dibalenin bekas. Mesti beretan kedua, mesti kowe nak ngomong satu kali tak berarti enggak membekas, tak ulang lagi. Ketika kembali gini tetap namanya kedua. Berat meneh ketiga. Tapi nak neng lunga kan yang paling buruk kan pindah. Jane ku keliru. Tapi muni ping kali, muni paling buruk kali. Tapi sofa marwah itu kan masalah sing dipokokna kan sa'i ini yang dihitung itu jalannya bukan tempat tujuan. Nah kowe ben kene Malibu piro ping pisan Gus bener. Tapi nak perjalanannya harus ngomong ping pindho karena sing darani sa'i itu kan perjalanannya kan. Lha iya ta sa'i maknane kan ya sudah sofa ke marwah satu perjalanan, marwah ke sofa kedua. Jadi kayak bayangno jadi korban. Dong ya Pak. Alhamdulillah. Yo cukuman jadi buat jahilun nas. Jadi kayak nak goblok ora usah khusuk nemen-nemen itu bahaya. Mesti wong ngandel. Nak ngandel kena bawa alat utang wong. Apa mungkin mosok sering di masjid maca tasbih bodohnya akhirnya wong percaya. Biasa wae, maksudnya ya sing cuma siap ngono tok. Rasa khusuk nemen-nemen bener ora maksiat. Iku pesane guru-guru kula rasa sak nemen-nemen tapi penting mboten maksiat. Bar salat mengwiridan ya wiridan tak ada rasa wiridan nangis. Sebelum bareng takok itu. Waktu maghrib buka. Ya kurang ajar yo maghrib. Lah daerah ana ajar. Bocah kok goblok ora tau. Mesti wong usuk-usuk kok takok waktu salat maghrib kok bangger azan yo. Lah iya ana daerah azan, tak takok. Lah ana azan, yo ana azan kok ora ono. Harus. Aco terus. Aja jalan musuh gede ya, Mas. Salat jenazah ibu, ya nyolati mayit. Ya mesti keliru. Nak wong alim kan takut salat jenazah apa? Nyolati mayit sing ora syahid, ora siket, ora mesti langsung spontan. Pengecualiannya ini yang enggak boleh disolati. Wong mesti orang bermayit yo. Repot. Lah itu tambah khusyuk, tambah dipercaya itu bahaya bagi agama ini karena nanti mempercayai orang sing bila ilmu. Ambil jadi mulane wis bener koyo wis bener. Ngaji sedemi kenalan bengak-bengok mulai kita plastiki nak udan wis untuk apa wis jelas mungkin takut ikut ini kok dimas ngaji iya soalnya sing ngaji rame kenalan anyar anan Mam di Kalimantan tak dolan yo. Mam di Jakarta es dolan apa es dolan. Sekali itu tukeran kitab. Kita pencetak nopo harum men. Kok kok beru jeli-jelan nggo perbandingan naskah. Nah ana sing ngono tak kei duwe yakin. Nah kula wis ngakoni ngono bal-bal. Kula mek Gus top-top sak Indonesia sering tuker-tukeran kitab. Iku beda nopo? Cetak. Kadang kitab buyut kula kelima saking kula dadi pinjem. Ku kitab wong kuno. Kula nu gadah kitab Syarah Ihya niku saking kulit. Biyen buyut kula tuku jare adol sapi telur Syarah Ihya. Saya sakniki regane namung 1.700.000 iki niku adol sapi tuku. Kok dicek tulisan tangan terus saya impor. Nanti sakniki nang tak buka langsung putung. Sekali dibuka langsung putung kertas ini saking nopo.
lama. Sekali-kali gue ngono tuh suka kang kita cetak anak orang. Kowe di mana di podo iki? Kowe di mana kowe podo iki? Jol-jolan kang. Wah, nang ngono malaikat senyum kok ndang. Jol-jolan nomor HP. Tapi sane ngono tiap hari. Ya sadar ngono timbang mbok khusyuk terus itikaf nang musala itu sendiri kan. Kalau ora iso nglareni jebule rontok malah repot. Biasa wae, apa? Biasa. Karena tadi dawuh Sayyidina Ali, kuwatir Sayyidina Ali mesti untuk terlalu khusyuk ditakoki hukum tetap ngomong padahal tanpa napa el. Terus itu dawuh Sayyidina Ali itu dinagurna ulama kok fasadun kabirun alimun mutahatiku wa akbaru minhu jahilun mutanasib. Aslinya dawuh Sayyidina Ali qasama dhuhri rajulan yang menghancurkan saya sebagai pemimpin itu dua orang. Iku wong alim fasik sampai wong bodoh ahli napa? Orang bodoh ahli ibadah itu banyak loh fatwanya. Itu diam-diam menciptakan satu tradisi. Yang tradisi ini bila ilmu. Misalnya nyon sewu ya, ini misalnya lagi istighosah seneng-seneng wiridan. Terus ana supir taksi, bos tukang macul, bos bakul bakso, gak melok. Wong dijak ibadah kok gak gendeng. Dasar wong fasik. Itu kan satu kebodohan. Kanjeng Nabi itu darani wong golek rezeki ya ibadah. Tapi gara-gara bodoh dia ngukumi sing adol bakso dijak istighosah ra gelem, dijak ibadah ra gelem. Padahal gue bagol bakso ya ibadah, satpam kerja ya ibadah, mergo tolabul halal ibadah. Paham ya? Tapi misalnya agama nuruti wong bodoh, orang-orang seperti ini akan kena klaim meninggalkan ibadah. Mau krono bersolat langsung nyupir, bersolat langsung ning tempat apa kerja. Tapi nak wong alim kan gak ngarang hukum fasik. Oh, golek rezeki ku ibadah. Dene dhewe ya ora ibadah padha wae mergo ya ora wiridan. Lah yo repote iku. Tapi kan lumayan dia secara hukum benar yaitu ngukumi tolakul halal ibadah. Tapi nak wong bodoh sing ahli wiridan kira-kira ra wong Islam bersalam langsung tentu ke dunia. Padahal cara Rasulullah tolakul halal itu wajib. Jadi gak sambung, mau budu-budu itu. Disalahno wong khusyuk, wong wiridane suwe ora karo. Mbok dukung nyalahno wong akeh. Semulane cukuman, wong ngono wis dihormati tapi kandhane Mbah ampun fatwa ampun mantel. Atau daerah kula nek saya kenal napa kayak ada konsensus yang enggak ngalim ora wani ngomong, dadi aman. Terus wedi, wong alim wedi tenan. Masih wong khusyuk, wong macam-macam, wong alim wedi. Nah jadi wong alim kadang ngimbul. Gak masalah bulat-bulat sidik tapi ilmunya akeh timbang. Karena apa ya? Tetap orang alim itu khazanah ya. Karena dia yang mewakili hukumnya Allah enggak napa? Rasul. Boleh teruskan. Wahal ataka naba'ul khosmi istasawwarun mikhrab. Wahal ataka lan ana ta teka kang sira apa naba'ul khosmi. Mbon terus niki. Wahal ataka kula manani Quran riyen. Wahal ataka ana ta teka kang sira ya Muhammad apa naba'ul khosmi. Apa critane wong sing tukaran atau critane makhluk sing lagi tukaran. Istasawwaru nalikane padha munggah sapa al-khosmu al-mikhraba ing mikhrabe Nabi Dawud. Mikhrab niku goni maman wong Arab nak darane napa? Mikhrab. Wahal tehal makna istifham te makna istifham nang dalem dene ku atal jugawa. Wa tasfiqul lan berantakno ila istima imam maling rungokno perkara badhe kang sawise iki la istifham. Istasawwarul mikhrab Dawud tegese nggon pasujudane Nabi Dawud Masjid Dawud tegese nggon pasujudane Dawud. Khaitsumuni sekirane den alang-alangi sapa ngake abdukula ing mancing ali ngatasi Dawud minabab di saking pintu lisuhlihi krana siku Nabi Dawud bilibadati lan ibadah. Ai khobaruhum tegese ana ta teko ing sira critane al-khosm wa qissatuhum lan critane al-khosmu. Khosmu itu satu percekcokan yang dilakukan seseorang atau malaikat. Istakhalu nalikane mancing sapa wong akeh ala Dawud ing asih Nabi Dawud. Versi amu kok kaget sapa Nabi Dawud itu saking wong akeh. Sajane ya ora wong. Wong ku Pak nyaten lho tengene kiai kuno. Namanane wong ku satu fisik. Jadi tidak kudu manusa. Wong mbek manusa iku beda. Nggih, cara bahasa Jogja wong mbek manusa beda ora. Wong ya manusa. Manusa ya wong. Keliru. Manusa iku koyo kowe kriting orang manusa. Nah wong ora mesti
Menuso. Lho nggih to, misale le wong jenenge watu kok dituthuk, wong jenenge wesi kok ditekuk ya ora iso. Iku wong Jawa namanya. Wong, tapi gak menuso, bocah kok kandhanane angel. Bocah diulang mulai pira Bos? 2000 pira? Ya kapan-kapan kayak Nobel ya. Ngaji terlama. Tahu kane serban kapan-kapan. Jadi uang itu ora kudu apa? Manusa. Misalnya mau wong Jawa, misalnya wong watu kok dituthuk. Misalnya pokoknya uang itu sekolah itu, pokoknya wong Jawa itu nakarane pokoknya ngono ora kena diterang. Ngono nangke protes. Lho Gus Pak manani wong padahal iki malaikat. Tekelek berarti protes. Istiqomah nalikane masuk sapa ngake ala dawuh ta ngasal jawab sapa si am kok kaget sapa dawuh minum sange wong akeh kalau padha ngucap sapa wong akeh la ta khofu di sira nahnu utai kita khusmani ku dua wong sing cekcok ila didawono farikon tekse dua kelompok liuto biko sapa madani apa iki dawuh mapa blaku mindong wijane sange ndong berjana wakila isnade wong loro domir ku gimana mawal khosmu walal wahid ucapno wong siji aksaran wa akeh wa huma te wong loro iki malakani malaikat loro jaa kan teka sapa malakani fi surati khusmaini ing dalem gambaran kaya wong sing lagi cekcok loro waqo akan tumiba lagu makati khusmani apa ma perkara iku waqo akan tumiba lagu makati khusmaini apa ma perkara iku kira disebut apa ma ala sabilil fardin apa irdi mboten fa napa fa wa ain fa ayo konsensus ayo ono sing ain buka sing ain ngaco. Ain apa? Fa wa ain. Mujma'al ya. Mosok. Fa wa ain lho sing ana ain. Coba doni lho. Kita pun ain ta? Hah? Ain apa? Ain. Enten sing ain. Yo sing fa yo ain sing ain fa. Memang kode bener ya. Asal sing maca ngalim tetep kode bener. Sing maca ora ngalim rusak kabeh. Sing bener iku ya kode bener ya pancen na'ala sabilil fardhi ing atase dalan pengandian. Maknane fardun napa? Pengandian. Jadi fardun maknane ora wajib tok. Fardun maknane napa? Pengandian. Na'ala sabilil ardi utawa irdil, ala sabilil ardil. Ing atase dalan nyinggung utawa nyindir. Kemilah di ain apa? Ya, saya juga kena, fa ya kena. Ya, sing jelas namanya fardun, buatan fardu wajib, tapi nopo pengandian. Laufuri dokaga karena amruh kada, maknanya nopo pengandian. Coro kuno maknanya diparit. Ditambi Dawud akrono ngelingno Nabi Dawud alaihissalam. Alama yang atas perkara waku akan tumbuh koma misalnya Dawud. Bon terus nopo. Wakana ana iku lahu kedhe Dawud apa tisun songo wati sunalan 28 imro'atan bojone. Dadi Nabi Dawud bojone piro kan? Piro? Songo ta sampe songo? Songo. Dadi di bojo piro kan? 9. Betul bojo piro? Piro Mas? Songo ta sampe songo? Songo. Songo mangan kabeh. Iku nak ngomel kabeh wae. Ono Nabi Dawud. Terkenal wong diselir piro? Nek ning Jawa-Jawa cerita raja-raja dhisik piro terkenal. Piro? 50. Kok sakit lho? Piro? Raja-raja Jawa ning ketoprak ceritane piro? Selir. 100. Oh, kok kaya iki. Wah, aku kaya lho. Gak sing terkenal ternyata. Pakai itu mana? Nama dicek oleh. Di bucu piro? Watola balan saksun laisa lahu ghairuha. Watis una imra'atan. Watola ba saksun apa? Watola ba imra'atan saksun. Terus watola ba niku kurang imra'atan saksun niku. Terus watola ba saksun niku imra'atan. Oh, berarti kurang imra'atan. Watola balan kepengen sapa Nabi Dawud imro atas sasin ing bojone wong lesa kang ora ana iku lalu ketisake sapa wiruhal yani bojo sitok iku. Pada sewaja lan ngamen sapa Dawud ha ing bojone calanang mau wa dakhala biya. Lan dukhul sapa Nabi Dawud maksudnya bar kawin biya kan imro atas sasin. Dak bago ba'duna ala ba'din. Bago dadi latut sapa dina sebagian kita ala ba'din ing atas sebagian.
Fahku mongko gawe keputusan sira benana antarané kita bil hak lan bener wala tustit lan aja lacut sira tajur tegese aja lacut sira saka kata jara juru jawran wahdilan kula aturi mikno panjenengan ing kita arsyid kula aturi mikno panjenengan ing kita ila sawa israt maring dalan sing bener wasati tarik tegese dalan sing pas aswab tegese dalan sing bener inna hadza satane iki wa akhi dulur ingsun ala dini tegese agama ingsun lahu tiswati sunan aja dene ndi wedhus sang blosong yu abaru biane marah dan tembung nopo biya nak jane mar'a sing itu wali lan iku tetep dingsun waliya nak jatun de wedhus wafitatun kang siji faqala mongko ngucap sapa akhi akfil mbok yo ge rumatan sira ning sun ha ing mar'a alni kafilah wis bentak rumah aku pisan wa az lan menangno sapa akhi ning sun wala badhe menangno sapa akhi ning sun fil khitab dalam perdebatan jidal iki perdebatan wa aqara lan ngakoni bu iki sapa ala kharis sing liya ala dalik ing atase iki lan mengkono-mengkono kafalah. Kala jawab sapa Nabi Dawud lakon dolaman teman-teman dolimi sapa aku kakak ing sira bisual ina ajati kangen njaluk wedhusem. Ya duma supaya ngumpul sapa wong hak ing ajati ka ilane aji. Maring wedhuse wong iku. Wena kathiranan satene wong akeh menal khulato sing boro-boro wong sing gawe aturan kacau. Khulato mencampur adukan masalah syuraka iku lae syuraka disami sing nyampur adukna perkara wilayah. Yektine dadi latih sobat di sebagian wong akeh alabak den ilal ladina amanu kecuali wong sing iman wa amil sholihat wa qalilum makulan sithik banget lan iku sithik banget gum utawa wong-wong sing ngono. Mate lafat mai tak kidin kilati krana naukiti kesidian. Dadi wa qalilum lan iku sithik banget. Dadi nak maca kudu langsung wa qalilum ma. Dadi wong Arab nak muni kathirun wa akeh, nak kathirum ma akeh banget. Kalau qalilun sithik, nak qalilum ma sithik banget. Nak jahilun bodoh, nak jahilum ma sembarang pokoknya terus nanti. Pakola mengkodawas likil tak kidil kilah krono kiti kesidian. Pakola mengucap soal malakani malaikat loro soideni kali munggah karoni fi surataihima. Ing dalam gambaran asline malakani lah sama maring langit. Qadar roj juga ala nafsi. Qadwas mutusna sapa arjul lanang ala nafsi melarat ing atase awak dhewe rajul. Fatana ba mongko eling sapa Daud Nabi Daud. Qala ta'ala wa tunna Daud. Lan dadi yakin sapa Daud kona tegese dadi yakin sapa Daud annama fatannahu annama fatana tene uji ingsun ing Daud au qarna tegese ngumibana ingsun ing Daud fi fitnatin ing dalem coba baliyatun tegese coba bi mahabbati lan senenge Daud til kalmar ata ing kono-kono wong itu fastaghfara wa qadiyal sura Nabi Daud rabbahu wa kharra raki'al wa ana lan junggal sapa Nabi Daud raki'an khalir rukuk sajidan tur khalis sujud. Maksudnya Imam Suyuti kuatir, kayak maknani rokian pun aku sholat rukuk tok. Maknanya Imam Suyuti urun sajidan ya rukuk ya. Enggak tambah ya tahiyat pisan salah. Cek goblok kayak ngono Imam Suyuti ngenyek wong ya. Rumangsane kene wong goblok ngono. Amit-amit tenan. Aku nak diterangno juga kadang tersinggung, tapi kadang ya setuju ya ono wae sing ora paham. Tapi cek nemen nek. Wa ana balan. Wale itu nak bermangan lapi terus. Berarti ora usah ngombe, Pak, langsung lap-lapan. Ya bar mangan urutane ngombe terus ngelapi. Tapi misalnya bantah, mulane cangkem elek jadi terus sing ora bener-bener. Kecuali cangkem elek karena kecerdasan, itu boleh, memang harus gak ngono ruwet punya. Kalau wong wiridan bersolat, salaman ora dalile, wiridan ora dalile. Yang ngono HP ora dalile, dul. Ya salaman diprotes, bersalat salaman ora dalile. Tapi bersolat ora ngono tapi ono dalil. Lah ngono iku pancen tapi yang padha ra jelas ya, wis padha ra ono dalile. Mulane cara kula bersolat salaman piye ya oleh, berarti sing salaman. Nek ono HP ya oleh. Cara oleh nyolong HP. Karena apa ya? Kalau dituruti gitu tuh gak ono bare, karena logika yang terbangun tuh sama-sama enggak ada sanadnya. Mau pinter-pinteran ngomong. Kan repot kalau seperti itu repot. Misalnya kayak sholat, lo beberapa kali melihat orang-orang alim lali rakancingan. Kayak milih di, misalnya lali rakancingan, terus kadung takbir, milih terus no kancingan apa barno. Mesti ulama itu berdebat, ono sing milih barno dan fokus khusyuk, ono sing milih itu gak khusyuk kancing no. Cuma jangan ada gerakan sing no 3 kali apa berturut. Hal-hal seperti itu gak ada selesai, karena Nabi hanya ngendikan nak sholat itu sing fokus, nak delok hadis fokus, ya berarti rasa kancing no orang. Tapi nanti lo nak sholat itu macak sing pantas, tapi ya di kajian. Tapi milih di. Seperti itu tuh gak perlu diperdebatkan. Mulanya Dawe Bali Maksum tentang Hujjatul Ahlussunnah wal Jamaah. Wong awale wis perdebatan yang tidak min azaimiddin, tidak termasuk keharusan sing paling pokok.
Kok jadi khilaf ulah opong dari awalnya hal yang tidak kan enggak fair. Barang rapi prinsip bae kok dadekno percek. Sale kunut bera kunut. Awale wong kita sing kunut wae darani ya sun. Nah, sing ra kunut yo darani ngene iku ora batal salat. Kok geger ulah opo? Ya tak baleni. Sing ora kunut yo ora darani nek kunut itu batal. Sing sering kunut yo ora darani ngene iku wajib. Kok terus debat itu kan yo rugi. Ya mestinya kan ya biasa, kowe salat kunut ta ora? Aku kunut. Sing salah ya sing ra subuh iku. Nek mesti salah ya sing ra subuh iku aneh-aneh. Wa ana balan tobat sapa Nabi. Ya kula tak cerita sekilas iki. Biasanya senang ya wong urusan wong wedok. Nabi Dawud itu nabi. Iku syariat sedurunge saiki. Eling-eling ya Nabi Dawud iku nabi sing di syariat beda mek syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu. Nah bojone iku 99. Tapi jenenge wong lanang roh bojone Uria iku cek mides. Bojoku 99 tapi ra ono sing koyo iku. Mulane wong nek swayoan malah wayo terus. Mergo ndekne pengalaman malah. Ada bojo Sita elek terus kapok ora kepengin meneh. Kemungkinane wong kan gak jelas. Ana sing milih Rabia iku ben marem ora kepengin wayo. Iku ya mungkin bener. Ana sing malah wali justru roh enake wong wedok potensine kepengin wayo. Mergo di bojo ayu enak terus kepengin wayo. Ada bojo elek terus kapok. Ora kepikiran. Wayo mergo trauma. Dibule bojo uga enak. Mesti wong kan bandingno mek awake dhewe. Ki milih ndi? Cara ditakoki teori, sing potensi kepen wayo sing bojone ayu apa bojone elek? Ayo jawab. Gak cara polling. Gak jawab sitok-sitok. Lho ora iki latihan ngaji. Sing potensi kepen wayo sing bojone elek apa ayu? Ayu. Elek mergo kepen rasane ayu. Tapi sama sing bojone ayu mergo ketagiane milih ndi. Misale ana debat ngono, menang ndi? Cek ngotot. Milih ndi? Wis ngene wis, pakanan. Wong bar mangan gak enak. Potensinya kepengin mangan meneh, kepengin ngrasakno sing enak. Saiki ana wong bar mangan enak, potensinya kepengin meneh mergo rasane nak mangan iku enak. Dadi padha wae asline. Ora tau mikir kok pun mau ngaji ngaji ra to. Bener di. Lah saiki misale wong wis mangan jenis makanan 90 kira-kira kepengen wareg apa kepengen tanduk kira-kira. Wah iki berarti Nabi Dawud kabeh. Bener-bener kaum lelaki. Walhasil akhirnya Nabi Dawud iku bojone pengawal jenenge Uria. Mbok piye ceritane zaman syariat iku walhasil Nabi Dawud kasil ngerabi cah iku dipegat terus iddah entek. Ya seorang lagi kita harus ngomong secara fikih. Dipegat sama Uria kemudian iddahnya habis baru direkan Nabi Dawud. Ora kok ijek bojone wong dikumpulin Nabi Dawud awas ya Nabi Dawud. Oh kafir tenan. Nabi itu maksum napa? Nabi itu napa? Maksum. Bon. Kula terusaken. Akhirnya Nabi Dawud itu raja kan. Raja itu terjaga. Pintunya Nabi Dawud itu lapis 7. Enggak ada orang yang bisa masuk kecuali tanpa izin beliau. Walhasil singkat cerita ketika dia pas iktikaf tahu-tahu ada orang di depan. Tentu kaget. Karena normalnya seorang raja yang mau bertamu itu prosedur. Waget fafazi amindu. Barang paket dari wong loro mau. Tak usah kaget, tenang wae la takhaf. Kaget itu gak penting. Sementing kita punya masalah itu selesai no. Wes Nabi Dawud terus fokus. Masalah mau. Iki dulurku di wedhus 99. Saking rakus ya disitok dijaluk. Jawab sing adil, sing bener. Nabi Dawud pede, wae wong dolim di 99 disitok dijaluk. Iku jelas wong dolim. Wes dolim tenan, yo dolim. Ya wes. Ya apel anak kowe sadar terus minggat, malaikate terus miber lho kok miber. Ya apel anak kowe sadar. Iku aku lho. Jadi para malaikat itu apa? Miber terbang. Ya terus apa? Sadar. Oleh muni yo qadar rajul ala nafsihi sampai wis sadar. Soale ngene yo aku bojoku 99. Kancaku duwe sitok wae. Jalan. Cek nemen ya. Terus akhirnya udah nendak, tapi baru kayak itu Nabi Dawud terus ibadahnya itu over. Sedurungnya wis nemen jadi tambah over. Aku nak nangis itu nganti suket tumbuh sangko loe Nabi Dawud.
Nah makanya khosmani buat maknanya wong, tapi nanti prakteknya itu malaikat. Jadi malaikat itu terbang, terus nopo ambil muliko derajul ala nafsi. Nah itu nunjuk nona, nopo nyun sewu nopo jenenge. Dadani wong itu oleh nganggo tarik itu melameri. Masyhur kan di cerita-cerita itu ada orang tua wudu salah. Diloro iku wong tua, ora diloro iku wudune salah. Terus ada kearifannya sahabat, ada kearifan seseorang, ngajak kancane, ayo wudu bebo salah terus tak tegur. Terus dari teguran itu wong tua tadi belajar dari dialeknya tadi. Tapi jenenge takrif disalahno langsung gak pantes. Akhirnya gawe semacam koyo adegan drama sing dadekno napa? Ngerti napa sing dadekno? Ngerti. Iku oleh, ya mulane iso diwaca ala sabilil fardhi itu pengandian atau ala sabilil ardi itu apa? Nyindir napa ya? Jelas harus diperdebatkan. Artinya gini, kenapa itu dikatakan fardhin? Kan malaikat ini kan nggak ngalami duwe wedhus, terus angone nang ndi. Jadi orang kok misalnya Nabi Dawud, aku itu malaikat di wedhus 99. Aku malaikat di wedhus sitok, lah dulurku duwe 90. Lho aku di sitok kok wedhusku dijaluk. Mesti Nabi Dawud kan takok. Lah karo dene malaikat kok di wedhus barangan kan malah panjang. Mulane iku ala sabilil fardhi. Maksudnya iku malaikat itu mengadu ngene lho, kowe ora usah bukat kaget. Sing penting ngene, andekan aku di wedhus 90. Aku di wedhus sitok. Dulur iki duwe 90. Lah awakku sitok kudu dijual lho dulur. Sing dolim so, sing dolim sing di 90. So, cek aku sih wis di 90 cek kepengin duwe sing sitok. Wes ngono yo, yes. Apik kok sadar terus terbang malaikat. Iku jenenge apa? Qadar rajul ala nafsi. Ayo terus akhirnya Fatana Dawud akhirnya Nabi Dawud yang lain nah itu kasusnya beliau, masalah beliau. Ya tentu ya tadi kita tidak ikut-ikut pokoknya walhasil Nabi Dawud dalam hal ini ditegur dan zaman itu di syariatnya zaman itu di syariatnya ya mau bareng malaikatnya miber malaikatnya miber atau terbang terus wah tapi sedurunge terbang di qadar rasul ala nafsi cara Jawa ya apik lah kowe eling nek dhewe salah dadi qadha wis mutusno sapa ar-rajul wong lanang ala nafsihi melarat ing atase awak dhewene rasul. Akhirnya Nabi Dawud ngerti terus semenjak itu beliau Masya Allah tenang istighfar. Kula waca sekian bentuk istighfar iki kula waca sithik mawon. Cara subhana khaliqin nur subhanal ha'il bainal qulub. Ya ada yang dengan Nabi Dawud sing kula harun ya. Kula waca ya. Subhana khaliqin nur ilahi khallaita baini wa baina adwi iblis. Falam akum li fitnati ifna zalati. Ya Allah, Engkau telah pernah membiarkan aku dan iblis tanpa ha'il, tanpa pembatas sehingga saya tidak kuat melawan fitnahnya iblis. Maka subhana khaliqin nur, maha suci Engkau yang ciptakan nur, tolong nur jenengan alirkan ke saya atau pandulah kami dengan nur jenengan. Jadi barokahnya kesalahan itu terus Nabi Dawud masyhur terus wiridan terus menangis terus. Lah niki pangeran nyembadani nangisé Nabi Dawud itu sampai dosa akhir terus malih napa gunung melok baturi terus napa manuk-manuk melok baturi mergo tasbih Nabi Dawud itu punya makna punya makna yang lebih justru setelah peristiwa itu. Namun justru setelah peristiwa. Saya baca lagi, saya teruskan. Subhana khaliqin nur ilahi bi ayyi ainin anzuru ilaika yaumal qiyamah wa innama yang buru zalimun min tarfil khafi. Ya Allah, mata saya ini pernah maksiat kepada Engkau dengan melihat perempuan yang tidak mahram. Lalu saya ini nanti pakai mata apa untuk melihat Engkau? Mataku tahu tak lucu. Ayo gue ada roh pangeran, ayo. Ayo jawab gue roh pangeran. Dengan mata apa saya melihat Engkau sementara mata ini gue pernah apa sering ya? Nabi Dawud mau pernah. Ini nanti. Ya Nabi Dawud itu saking wedine pangeran. Subhana khaliqin nur ilahi bi ayyi ainin anzuru ilaika yaumal qiyamah.
Pasti saking tahu dirine nanti nopo salah. Ya tentu salah itu menurut perasaan Nabi Daud. Karena hakikatnya Nabi seperti itu sudah wakana amruwai qadarom Abdullah ya beda Nabi dengan kita. Mereka kata yang ceritakan dari 99 istrinya Nabi Daud itu Allah tidak mentakdir punya turunan Nabi. Dan Allah menitipkan turunan Nabi justru dari perempuan yang kontroversi yang mendapatkannya lewat jalur kontroversi. Makanya gila hikmahnya Allah membuat peristiwa itu adalah akhirnya Nabi Sulaiman lahir ya dari ibu yang kontroversi. Wah, itu udah semangat. Soalnya ibu babi hasanatil abror, sayyatul mukarram. Terus kebudi bau, dia sebagai lagi kan? Ya sekali-kali kita mau coba itu. Bi ainin angguru ilaika. Saya lalu nanti melihat engkau dengan mata apa? Karena mata kami pernah dipakai maksiat. Maksudnya Nabi Daud itu pernah, aku ya. Jadi redaksinya mau dirubah. Subhana khaliqin nur ilahi kaifa yastatirul khati'un fi khotoyahum dunaka wa anta tusaidhum haitsu kan. Terus kalau nak sowan jenengan apa delik-delik sepundi. Orang-orang yang salah itu ketika sowan jenengan mau bersembunyi di mana? Wong zaman salah jenengan nyekseni, saiki jenengan nyekseni. Terus kalau kan delik teng pundi. Terus tawari cara istighfar kan dosa akeh, tawari rumono. Engko waca. Tapi nek waca malah salah, malah kacau kabeh. Terus wae rumono. Subhana khaliqin nur. Ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'dzirati. Subhana khaliqin nur ilahi ighfirli dzunubi wa la tubaidni min rahmatik bihawani. Ya Allah, ampuni dosa-dosa kami dan jangan jauhkan kami dari rahmat-Mu. Pokoknya ngoten terus sama kata arba'ina yauman la yarfa'u ra'sah. Gak tau ngangkat siraya hatta nabdatal mar'a min dumu'i ainihi. Jadi nganti suket bisa tumbuh sangka nangise Nabi sinten? Daud. Hatta ghatta ra'sah terus beliau dulu terus gak wani buka ngangkat siraya. Fanu jaya Daud ajaun anta fatut azam anu anta fatusqa. Amazlumun anta fatun sor. Daud, kowe kok lunak-lunak iku apa lesu tak keimangan. Kowe mboten Gusti kula saking sungkane mbek jenengan. Jadi Nabi Daud itu nak berdosa, iku ora tau ndangak 40 dina. Nah kowe kira-kira kirang jam istighfar. Ya lengem dosa kuat kira menit. Wah, para umat meneh dosa meneh. Tapi ora apa menyegah Nabi, wis makomis tok ngono maksimal. Faghfar namo kane pura ingsun lagu maring Daud dari gak mengkono-mengkono kesalahan. Wa inna lagu lan sak temne ikute Daud ingkang isa dingi kita la zulfa yaktina ana keparakan. Ai ziyadata khairan tegese ana apa? Napa ziyadan tambahin apa? Keapian fit dunya ing dalam dunya wa husna ma'abin lan apike napa? Gon bali marjin sing bali fil akhirat dan akhirat. Ya Dawud ina satu ningsun jana gawe ingsun kang sira khalifatan ing dadi khalifah fil ardi ing dalam bumi. Jadi maksudnya ini ketok nak salah wis istighfar itu orang akan dikembalikan sesuai semula. Nabi Dawud tahu kan salah. Tapi tetap diangkat setelah tobat tetap diangkat jadi khalifatan fil ardi iki nunjukno wong tahu salah wae asal tobaté tenanan tetap berhak mimpin lagi. Buktinya Nabi Daud sausé salah tobat, ya salah Nabi Daud coba ono kok salahmu. Iku tetap dianggap inna ja'alnaka khalifatan fil ardh. Ya Daud inna satune ingsun ja'alna gawe ingsun kang sira khalifatan dadi khalifah fil ardh dalem. Manane khalifah tudab biru, tegese ngatur sira amrona sing urusane manusa. Fahkum mongko gawe keputusan sira benan lan antara manusa bil haqqi lan hak. Wala tetapi lan ojo anut sira ki ojo anut al hawa ing hawa nafsu hawa nafsi tegese hawa nafsu. Nak kowe anut hawa nafsu fayudillah mongko nyesatno apa hawa nafsu kakang sira an sabilillah sanging dalane apa kena dadi pemimpin nak gawe keputusan sing hak ojo nuruti hawa nafsu. Nah, kowe nuruti hawa nafsu, kamu akan tergelincir dari jalan yang benar. Ayat adalah ini tegese sang pura-pura dalil adalah tidak mungkin ala tauhidiyah yang atasnya tauhid Allah Taala. Innal ladzina satamna wong akeh ya diluna kang sesat sapa ladzina ansabilillah. Saking dalane Allah.
Anil iman itu sang iman billahi kan Allah lalu tetap kedua ulaika ada pun siksa satidun kang banget. Bima sebab perkara nasu kang padha lali sapa ngakeh binis yang tegese laline wong akeh ya umat hisab ing dalam dina anane hisab. Dadi wong mandi dosa mergo lali anane hari pembalasan wis jelas. Terus ana wong nganti dosa sampai salah iku mergo lali hari napa? Hari pembalasan. Ini jelas innal ladzina yadilluna an sabilillah lahum adzabun syadidun bima nasu yaumal hisab. Bima sebab perkara nasu kang lali sapa wong akeh dinisyani ing tegese sebab lali wong akeh yaumal hisab dan dalam dina hisab. Sekedap iki kula penerang kangelan perkara Nabi Dawud iki. Kok cak akeh bojone lho. Mboten kula penerang niku kan nabi-nabi mimpi hasanatil abrar sayiatul mukarrab. Kula tak golek takdire. Malaikate ku pira to jumlah? Pira umume wong pira? Wong loro apa kelompok? Kan itu ada perdebatan. Malaikat itu loro apa dua kelompok apa dua orang? Kita milih ndi? Dua kelompok apa dua orang? Pada meneh. Iku ora wong Gus tapi malaikat. Angel sorry. Enggak boleh nak basa Jawa wong ora. Wong jenenge gelas nak ceblok ya pecah. Iku nak wong ujung niku gak ada umume. Nak cara panturan ngeten niku. Bener. Wong jenenge gelas ya pecah. Nak ceblok ya pecah. Iki ana kata wong ae. Wong ku gak mesti wong. Iya gak mesti wong. Wong gak mesti manusia ya pinter ta bos ya pinter. Hah? Bener ya? Terus malaikat itu mau miber. Miber itu maksudnya gini. Miber kok? Terbang. Saya kalau tak mau jeneng, pun santai mawon, cinta banget. Senang mereka cerita itu sama sama. Saya miber. Saya tahu wahuma malakani, nah teng tafsir ini kila huma Jibril wa Mikail, tapi kila ada yang mengatakan malaikat itu jadian, kita orang lah, masa urusan ngono kok Jibril benar. Miber. Oke, kalau bocor. Karena di sini itu ada beberapa Israiliyat yang salah. Kalau Israiliyat yang salah itu begini, kalau terang lah, dan saatnya Nabi Dawud. Kalau kan ngomong malaikat itu terus miber. Sama mau? Iku Nabi Dawud itu kan nak jari cerita Israiliyat. Dia mereka yasa Uria kan melok perang. Jadi hasil dia mulai senang bujune Uria, terus dia mereka yasa Uria kan melok perang. Ya memang ada perang tenang, tapi rodok dungok ben mati. Ya akhirnya kan mati tenang. Ya kan rodok tenang. Gue tetap terapi, itu yang Israiliyat. Ya cerita ini kenapa? Israiliyat. Jadi kita perang jadi sisi Israiliyat. Nah cuma kalau sing kepikiran itu, sing bener itu tenggelam cerita kudu hujan itu. Wakana dalika jaizan fi syariati. Memang seperti itu boleh ning syariati Nabi sinten. Jadi makanya kan cara ilmu usul fikih ngeten iki ruwana. Syari'atuna syari'atu man qablana illa madallal dalil ala nasriha. Jadi secara umum syariat kita itu ya mirip-mirip syariat orang sebelum kita, asal tidak ada dalil kalau itu dimaksud dibatalkan. Termasuk dibatalkan adalah jumlah istri. Dulu itu ya memang Nabi Dawud ya betul mungkin istrinya segitu, dan itu ya lazim mungkin di era itu ya lazim raja-raja kita kalau lihat film-film kan memang ya cek versi buku, cek versi film kan istrinya gitu. Terus sementara kalau kepengen jenengan hanya boleh mengikuti cerita yang apa tadi tidak usah perang gitu, pokoknya kalau wajah. Masal mufassir anak-anak Dawud saala Uria bitolaki zaujati summa bada wafa'i iddatiha tazawwaja Dawud wa takhala biha. Kita mengikuti ini saja. Memang Nabi Dawud secara fair minta Uria menceraikan istrinya. Kemudian setelah iddahnya selesai, Nabi Dawud
menikahinya, ya setelah nikah ya dakhala biha. Jadi kali ini ya saya ulang lagi, buatan kersane fair. Jadi itu saja yang kita terima. Jangan cerita yang tadi yang ngomong apa perang, dua kue maksudnya. Ya, masal mufassiru ala Dawud sa'ala Uriya tola qazaujati summa ba'da wa faidatiha tazawwaja Dawud wa dakhala biha. Wa huwa ahadu aqwali salah satu. Ini salah satu 3 kaul sing dinukil para ulama. Ya, kita milih ini saja supaya jelas tahu. Kenapa saya terangkan? Karena kalau di sini kan hanya di Jalalain hanya ada keterangan, kemudian Nabi Dawud menikahi itu. Tentu kan ada aturannya, nikah itu syarat sahnya di mana perempuan sudah tidak istri orang dan iddahnya selesai. Supaya fair memang di kitab ini mentangkan Nabi Dawud minta. Jadi kemana terang-terangan. Ya, cara kowe bayangno saiki yo lucu tenan. Ya ora usah bayang ngono. Ya, ora usah napa? Ya, jadi kalau mau bantu jenengan jadi masal mufassiru ala Dawud sa'ala Uriya gitu lagi sejati summa ba'da wa faidatiha tazawwaja Dawud wa dakhala biha wa huwa ahadu aqwalin salah satu. Tapi setelah ngalami itu justru Nabi Dawud itu wiridane tambah tenanan. Terus fastaghfara rabbahu wa kharra raki'au wa ana. Dan kesalahan itu tidak mengganggu Nabi Dawud tetap diangkat jadi khalifah. Ya Dawud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wa la tattabil hawa fayudillaka an sabilillah. Terus di mana yaumul hisab sekat lari dina hisab. Al mutarattabi kang kasusun ali ing atase nisyan apa tarku meninggal wong akeh alimana iman. Walau aikonu kok lamun yakin sapa wong akeh biyaumil hisab kelantara jadine dina hisab la aman ini man sapa wong akeh fikinya ini wong akhlak